wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatim jami'il awliya fuqaha qurra' muhadithin mu'allifin mufassirin sanna ruhi Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz al-Malibari jami'il awliya itisah asyam Syekh Ja'far Syadiq waliullah Sayyid Umar Syed waliullah Raden Syed waliullah Sunan Bunang waliullah jami'il awliya ihadihil balda wa ulama'iha sanna ruhi Sayyid Muhammad Maliki sanna ruhi Mbah Zubair Dahlan Ramoki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Ghaf Ramoki Masna'in Ramoki Yahya Arif Ramoki Ahmad Muhyiddin Ramoki Hisham Ramoki Hambali Sumardi Ramoki Turaihan Ajuri Ramoki Abdul Rahim Ramoki Abdullah Salam Ramoki Mahmud Ramoki Mansur Ramoki Fakih Imam Ramoki Zaini Bani Masti'ah Bani Fahimah Ramoki Benul Sahil Ramoki Ma'ruf Asnawi Ramoki Ma'ruf Zubair Ramoki Ma'ruf Irshad Wa Zawjati Ramoki Abdul Rahman Wahid Abid Salim Al-Idrus Abid Zakar Al-Mahdi Ramoki Asrari Ramoki Yasin Jalil Ramoki Isa Al-Mahfud Ramoki Mahfud Duri Habib Hasan Ramoki Habibullah Ramoki Munir Hisham Ramoki Masjid Kamil Ramoki Syurubah Bani Ismah Ramoki Hanif Muslih Ramoki Syahrani Ahmadi Wa Zawjati Ramoki Itib Yati Rais Wa khususan ila ruhi walidi wa walidati wa walidi zawjati wa khalati aminah Wa akhi nawawi wa zawjatihi wa jami'i ahli man hadhara dal majlis Alladzina sabaquna bil iman Allah ya tahushahu bil rahmah wal maghfirah Wa a'anti alina min barukatihim wa asmarihim Wa nafahatihim wa ja'alana wa awladana wa ummata sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghalimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala Babul ilmi bab martelake ilmu. Ilmu niku sesuatu yang paling mahal sing diparingake dhateng Allah dhateng hambane. Ilmu niku sing dadekno mulya te urusan dunya, te urusan akhirat. Niku sing dadi sebabe ilmu. Semakin tinggi nilai ilmu orang itu, semakin sempurna. Qala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa mongko ngangkat Allah sapa Allah alladzina amanu ing wong akeh sing do iman mingkum saking sira kabeh. Ayat niki he wong mukmin nek kowe dikon jembaro untuk nggawe majelis jembaro. Nek dikon budal ya budal bubaro. Nek kowe nek nggon majelis ilmu kok nuruti apa sing dikersakake sing kada majelis yarfa. Mongko ngangkat Allah sapa Allah alladzina amanu ing wong akeh sing do iman. Mingkum saking sira kabeh walladzina utul ilma lan ngangkat marang wong-wong sing diparingi ilmu diangkat darajatin ing pirang-pirang derajat. Bahasa Quran
Waladina utul ilma darajat iku telebu atful khas alal am ngatafno perkara sing khusus marang perkara sing umum. Endi kapan ana ngatafno perkara khusus marang perkara sing umum iku nduduna nek sing khusus mau ana keistimewaan sing ora diduweni sing umum. Contoh pidato, semua hadirin yang saya muliakan dan Bapak Kepala Desa. Padahal Pak Kepala Desa kan wis katut hadirin. Nah, kok leren mbok dhewekno, nduduna nek sing didhewekno iki ana keistimewaan. Kesi doreng pasar mak sido. Aja lali ya engko tuku jangan karo terong. Tuku jangan karo terong. Terong jangan ta mboten? Terong ya jangan. Lah kok leren mbok dhewekno, lho iku favorite. Liyane lamun lali ra apa-apa anggere teronge ora lali. Ini jenenge atful khas alal an. Ai wayar fa'lan ngangkat sapa Allah darajatil ulama'i ing pira-pira derajate para ulama. Minhum saking wong mukmin. Jadi tiyang iku anggere mukmin langsung mulya. Ning sing alim dimulyakno luweh akeh. Allah ngangkat derajate ulama khosotan kelawan khusus. Wa qala Allahu azza wa jalla dawu sapa Allah azza wa jalla. Kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kul dawu sira Muhammad hal yastawi ora ngira padha. Alladzina ya'lamuna sapa wong akeh sing do duwe ilmu walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora duwe ilmu aila yastawiyani orang ngira padha ora bakal padha wong sing duwe ilmu karo sing ora duwe ilmu. Ilmu dunya ya beda sing duwe ilmu kali sing mboten ilmu. Ana wong bukae sedina full 120.000. Mongko kuwe selera karuan. Jengene tukang batu. Ngira? Ning ana ora kesel sedina 2 juta. Direktur. Iku sesasi gajine 20 juta berarti sedina pinten? 2 juta. Namung nyekel pulpen tanda tangan. Loh, sing mari beda regane apa? Ngelmu. Padha-padha jaet iku ana sing sak potong 200.000 jenenge tailor. Ana sak potong 3.000 rupiah jaet koden. Padha jaete padahal. Sing siji nganggo ngelmu, sing siji sing penting dadi, ora usah diilmoni. Mulane kadang dinggo rada menceng sithik-sithik wong anjen opane mok pinten 3.000, tapi nek sing opane 200.000 dinggo ya mak plek kepinuke ra karuan. Pun urusan napa mawon Allah gawe beda. Urusan akhirat nggih ngoten. Tiang sing gada ilmu kalau sing beda tebih. Nembe wudhu iku tok. Nek sing wudhu niku gada ilmu komplit. Mulai nyepeng toyo wis ana dungane. Basuh rai ana dungane, basuh tangan ana dungane, ngusap sirah ana dungane, basuh sikil ana dungane. Terus ana dungane. Lha iku setiap donga gawa faedah sing pirang-pirang.
wudune padha, hasilnya beda. Wa akhra jalan ngetoakan hadis Ibnu Abdil Bar. Sapa Imam Ibnu Abdil Bar? An Anasin saking sahabat Anas. Kala ngendika sapa sahabat Anas. Kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utlubu goleko sira kabeh al ilma ing ilmu walau bisin senajan ing dalem negara Cina. Niku sebuah isyarah. Niku maknane kalih, makna sing pertama pentinge golek ilmu senajan ucap-ucapane adohe ngasek tutuk negara Cina. Makna sing nomor loro isyarah nek bakale nek Cina ana wong alim ahli ilmu yaiku Imam Bukhari. Ku isyarah nabi. Fa inna talabal ilmi krana setuhune golek ilmu faridhatun iku wajib ala kulli muslimin ing ngatasé sekabehane wong Islam. Kaya apa keistimewaane wong golek ilmu? Innal malaikata temenan setuhune para malaikat. Iku yabsutu gelar sapa malaikat ajnihataha ing pira-pira suwiwine malaikat li talibil ilmi krana wong kang golek ilmu. Dadi nek ana wong golek ilmu malaikat ling menghormati iku ngantos suwiwine digelar. Mulane kiyaine ora ngono kok. Nggih. Sing mulang ora digelarno suwiwine malaikat kon ngedaki. Sing mangkat golek ilmu iku sing dimulyakno malaikat. Ngantos digelarno suwiwine kaperlu didaki lah saking senenge marang wong sing golek ilmu. Padahal sing mulang ora ngono. Lah sing mulang dikeki apa? Sing mulang wis dikeki ndek ijeng ngaji ni yo. Ya, di ngaji ya padahal digelarno suwiwine malaikat. Gini kok direwangi gelar suwiwine ridon krono merasa puas. Ridho itu bahasa Arab, bahasa Indonesia ini puas. Ridon krono ngerasa puas bima kelawan perkara rupane ilmu yutlabu kang digoleki apa ilmu. Wadailami yulan ngetoakan hadis sopa Imam Dailami ani bini Abbas tolabul ilmi utai golek ilmu saatan ing dalem mongso sak jam. Atus ngeten iki kulon jenengan ngaos sareng-sareng tembriki sak jam. Khairun iku luwe bagus ming liya milai latin dibanding sholat sunat sewengi pol subuh. Terus kula jenengan ngeten iki karo salat sunat sewengi pol subuh ijeh utama majelis ilmu ngeten iki. Padahal salat sewengi pol subuh kira-kira kula jenengan ngasek mati tau nglakoni ta mboten kira-kira? Mboten kira. Pomo lho niki mbok mentok-mentokno dak kuat. Lho sing semono gedene kalah karo napa? Ngaji sak jam. Lha nek ngaji ku punjul sak jam ku malah ora apik. Wis bokong kesel ning rumakno bosen, pikiran wis mulai campur. Mulane anggere wis sak jam wis jage-age. Wa talabul ilmi utai golek ilmu yauman sedina ngono ae khairun iku luwe bagus min siami salasati asyurin dibanding poso telung sasi. Masyaallah. Lah nek kula jenengan duwe anak gelem mondok 5 taun walah wis
ganjarane ku pira niku. Wong tuane sing ngongko siyonto, bocahe sing mondok nggih. Entuk mondok sing golek ngilmu agama. Sedinane ngungkuli poso telung wulan. Mulane wonten kiai niku sing pondoke dilarang dinggo poso sing akhire awake lemes rasa-rasa sinau. Di antara pondok sarang meh rotong wonten. Malah sing ngene Mbah Him niku cetha, aku ora rido nek pondokku do mbok nggo poso akhire kowe ora sinau. Mantos wonten Mbah Him. Yo dingendikakno langsung. Soale wong ngaji sedina iku wis padha karo poso telung sasi jepunjur kok leren poso. Tirakate wong mondok kuwi yo belajar niku ngapalno sinau. Wa Tirmidzi ulun ngetokaken hadis sepi Imam Tirmidzi an sakhbara. Sangking Imam Sakhbara hadise manutai sapa wong talabai ku golek sapa wong al ilma ing ilmu wong belajar ngilmu sak jero ning ngaji kana iku ana apa oleh ta'allum kafaratan bisa nglebur lima marang dosa madha kang wis keliwat apa ma. Terus belajar ngilmu iku saged nglebur dosa sing pun kita lampahi. Wa Syairazi lan ngetokaken hadis sapa Imam Syairazi an Aisyata saking Siti Aisyah. Siti Aisyah niku abot cobane. Kok mboten garwane Kanjeng Nabi yo mboten kuat. Siti Aisyah niku dinikah Rasulullah yuswa 6 tahun. Kumpul setunggal griya yuswa 9 tahun. Derekno Kanjeng Nabi 9 tahun ditinggal sedo. Berarti Siti Aisyah Kanjeng Nabi sedo yuswane 18 tahun. 18 tahun niku lagek seneng-senenge wong wedok dadi wong wedok. Dadak wis rondo 8 tahun. Sangang tahun. Terus mboten pareng nikah mergo rondone Kanjeng Nabi haram dinikahi wong liya. Ngantos sak sedane. Abot napa ndeng? Nun? Abot. Ibu Siti Aisyah. Termasuk wanita-wanita pilihan Dewi Maria, Dewi Asia, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah. Termasuk wanita-wanita pilihan. Radhiyallahu anha hadise manutai sapa wong intakala iku pindah sapa wong sangka siji panggonan ring panggonan liya tujuane liya ta'allama supaya belajar sapa ilman ing ilmu sapa wong sing mangkat nang panggonan perlu golek ilmu mangkat iku ora krungu kok omah dak mangkat yo wis krungu kok omah. Krungu karo ngrungokno niku beda ta sami? Beda. Nek krungu iku ora paham, nek ngrungokno paham. Lanjen krungu ya, tapi kan ora paham. Wong krungu iku tanpa ikhtiar. Nek ngrungokno ana kekarepan piye supaya krungu. Dadi mesti merhatekno. Sinten tiyang sing pindah berangkat kaperlu golek ilmu ghafara
mongko dingapura dosane lahu sapa wong qabla ayyakhtua sedurunge jangkah sapa wong. Dadi urung jangkah iki dosane mung dingapura riyen kalih Allah. Wa ibnu asakirin lan ngetokaken hadis sapa Imam Ibnu Asakir wa Thailami lan Imam Thailami ani bani Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma hadise khuyira dikon milih Sulaiman sapa Nabi Sulaiman alaihi salam benal mali antarane bondo wal mulki lan kerajaan wal ilmi lan ilmu. Nabi Sulaiman dirawi malaikat Jibril nyampekno salam saking Allah lan nyampekno dawuh Allah. Sulaiman memilih tak kei dunya sing ngasek ra iso diitung apa tak kei kerajaan sing ora ana sing iso ngungkuli madani ora ana apa tak kei ilmu. Lajeng Nabi Sulaiman milih ngelmu. Mergo pinter akhirnya gadah dunya ngasek ra iso diitung. Dados raja ngasek ra ana sing madani. Raja Islam sing nguasai dunya kalih. Raja kafir sing nguasai dunya nggih kalih. Sing Islam Nabi Sulaiman kalayan Iskandar Dzulkarnain. Iku menguasai dunia. Setunggal wektal Kanjeng Nabi nyepeng jin Ifrit. Ajeng didudono kalayan para sahabat. Kanjeng Nabi eling dungane Nabi Sulaiman, ya Allah, kula jenengan paringi kerajaan sing ora pantes dinggo liyane kula. Layam bagi li ahadin mim ba'di. Niku dungane Nabi Sulaiman. Akhirnya jin Ifrit wis dicekel Kanjeng Nabi diculone. Mergo eling dungane Nabi Sulaiman niku wae. Lah nek jin Ifrite dicekel Kanjeng Nabi berarti nyindir Nabi Sulaiman dungamu ora mandi anak buam cetak cekel kena ngene kok. Akhirnya diculno kali Kanjeng Nabi. Jin Ifrit. Jin Ifrit niku duwe kekuatan sing ora diduweni jin-jin liyane. Lho sing semono tesih kalah kali dungane Wali Asof. Wali Asof niku menterine Nabi Sulaiman. Yaiku dibuktekno nalika Nabi Sulaiman ditantang Bilqis. Di antara tantangane Bilqis, engko aku ape renggone kerajaane Sulaiman. Angger singgasanaku wis iso tutup gone Sulaiman sedurunge aku tekono aku ngalah. Tunduk marang Sulaiman. Tapi nek Sulaiman ora iso nekakno singgasanaku sedurunge aku tekono, aku ora bakal tunduk marang Sulaiman. Mboten. Raja wedok tapi napa? Wandele ra karuan istimewa. Nah, ini Bilqis. Akhirnya Nabi Sulaiman menawarkan, "Ayo sapa sing iso gotong singgasanane Bilqis tekan kene?" Jin Ifrit, kula Nabi Sulaiman. Pira waktu ini setengah dinten, padahal berapa puluh ribu kilometer nih Nabi Sulaiman. Nah, kok suwi, kok keburu tekan kene. Akhirnya Wali Asof, kula Nabi Sulaiman. Pira waktu ini bawa nanggil jenengan merem sekedap mangke terus melek male mangke lambung tuh gimriki. Wali Asof.
Lawali asof nalika mundut singgasanane Bilqis maos donga dibarengi Ismul Adzam. Setunggal riwayat dipun terangaken anggene ndugekno singgasanane Bilqis digotong malaikat dilewatno ngisore bumi sapitu. Wes hitungan detik tutuk. Niku dungane Wali Asof. Jadi Bilqis jin Ifrit kalah. Mulane jin diapa-apano kalah karo menungso. Tapi jin niku ndake. Aja do pisan-pisan njaluk tulung jin. Lamun dhek gelem nulungi tetep nginteng-nginteng. Satu saat aku kudu dituruti. Oh, wonten. Di antaranya napa? Lagi teng Nabi Sulaiman niku juga. Dados jin niku api kaya apa jejahan. Termasuk cerita Bilqis niku wau sing radi wingking malih bareng Bilqis tekan kerajaane Nabi Sulaiman singgasanane wis tengah jengan. Bilqis akhirnya tunduk. Bareng tunduk ajeng dipun garwa kalih Nabi Sulaiman. Badane masuk Islam. Lho jin niku iso kurang ajar Nabi Sulaiman. Jenengan tak mboten ngertos Bilqis. Lah kok ajeng dipundhut garwa. Ha kene. Bilqis niku sikile wulune kathah kados jaran ngoten iki. Nah, kurang ajar jin. Lah jin sing usul mau dikangelno. Ayo wong ping ngeki kabar ngono saiki aku gekno kamar. Sing lantene walus teko kaca. Saking aluse ngasek kaya-kaya dak ana kacane. Lah engko ngisore kaca keki akuarium. Banyune nek disawang ketok namung sak garis. Ora aja ngasek jeru. Bareng wis dadi sampun Nabi Sulaiman. Ya. Bilqis ditimbali. Bilqis dalem badhe mlebet teng kamar. Pintune dibuka. Lho, kok ana banyune dicincing. Pakaiane niku jebul ora ana wulune blas. Jin kurang ngajar. Akhirnya dinikah kalih Nabi Sulaiman Ratu Bilqis niku. Cerita sing masyhur kangge masyarakat Pati khususnya daerah Tayu. Nalika Mbah Mutamakin tindak haji numpak jin. Wis siap gendong are. Dugi tengah laut dikipatno. Lho niku dak kurang ajar. Tiba teng tengah laut Mbah Mutamakin. Akhirnya ditulung iwak sak rombongan iwak kathah. Do nyundul-nyundul ngeten ngasih tekan pinggir. Akhirnya Mbah Mutamakin dawuh, anak putuku kabeh, kowe nek do luru iwak, nek entuk iwak sing ngene iki aja do mbok pangan, balik noneh. Dadi wong Tayu angger melayan kok entuk iwak iku ya mesti napa? Dicul noneh. Iku jin. Lah Nabi Sulaiman termasuk tentara niku para jin. Wa Tabarani lan ngetokaken hadis sapa Imam Tabarani. Kelewatan sithik. Fakhtaro mongko milih sapa Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu, bareng dikon milih-milih ilmu. Akhire fa'utiya mongko diparingi sapa Nabi Sulaiman al mulka ing kerajaan yo kasil
wal mala lan dunyane ya kasil sebabe likhtiyarihi krono milie Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu. Mulane bijaksana bijaksanane wong tuwa sing ninggali warisan ilmu ring anak. Syukur-syukur ijeh warisan dunya. Dunya ora kena nggo tuku ngelmu, ning anggen duwe ngelmu dunyane nunut. Niku mesti niku ora bakal ora. Tapi wong duwike akeh setadak nggo tuku ngelmu ben pinter ora usah sekolah. Ora iso. Mulane orang tua yang paling bijak yang ninggali warisan ngelmu ring anake. Wa tabarani ulan ngetoaken hadis sapa Imam Tabarani an Abi Umamah saking sahabat Abu Umamah. Selili den klopo iku ngene. Rasane ora kepenak nggo ngomong. Mangan lawuh kuluban senengane. Kelompoknya nyelek. Dimong. An Abi Umamah saking sahabat Abu Umamah hadise ayyuma nasyin andiae wong sing urip nasa'a kang urip sapa wong fi talabil ilmi ing dalem golek ngelmu sapa wong sing uripe nggo golek ngelmu wal ibadah tilan ibadah hatta yak buro ngasek sepuh sapa wong wong sing senengane luru ngelmu ngasek sepuh nek wis entuk ngelmu dilampahi akta mongko bakal maringi hu ing wong mau Allah sapa Allah yaumal kiamati besok nek wis dina kiamat diparingi sawabasna ini wasabina syiddiqan ing ganjarane 72 wong kang tememen imane. Siddiq iku wong sing sak ndure zuhud. Dadi apa jenenge wirai, wirai munggah zuhud, zuhud munggah takwa, takwa munggah siddiq. Siddiq iku wong sing dak gelem golek sing dhewe wis ora sempat mangan. Orang di apa-apa anggil jono sing dipangan ya orang kepengen golek niku sidik. Orang kepengen bangun sing ora iso ngenggoni. Orang kepengen jupuk sing ora dibutuhno niku sidik. Jadi sak ndure wirai, sak ndure zuhud, sak ndure takwa niku sidik. Jadi anggir wis bukae wis ana sing dipangan nggih mpun. Lamun wis ana dipangan ora sah bukae kok ana ya wis ora bukae. Niku sithik. Ora gelem bangun sing ora sempat nenggoni. Jenengan kula nenggoni panggonan niku nisbate linggih pira? Sak kursi ta 10 kursi? Sak kursi. Jadi orang gelem tuku kursi punjul siji. Nek di bojo di anak ya sebatas iku. Engko diturai siji nek ana tamu. Gawe kamar nggih ngoten mboten purun punjul. Sing dibutuhno pira? Nek anake telu leng gawe omah kamare papat, lima. Mergo siji kangge bapak ibu, telu kanggo anak siji-siji. Berarti papat lima diturai siji nek menawa ana tamu nginep sing ngono tok kon punjul ya mah ora dinggoni kok digawe nggo apa ngoten iku namine sitik seminar.
itu namanya Siti. Nah, rata-rata kula jenengan nek apa-apa kan wong fakira kadang tetep turah. Ya bali kadang turah siji, kursi turah siji. Piring turah beruh malah. Wong saniki niku wong siji piringe 50 ya. Iku ya apik wong go nyawisi nek menawa duwe gawe. Nah, sing kadang cok orang gawa apik iku ana lemari khusus diisi grabah sing grabah iku mulai tuku ngasih wonge mati ra tau dinggo. Ana ora sing model ngoten iku. Iku jenenge mubadirno barang. Wong grabah kok mulai tuku ngasih sing duwe mati ora tau dinggo. Alhamdulillah. Titik. Wa Ibnun Najjar lan ngetokaken hadis sapa Imam Ibnun Najjar an Anasin saking sahabat Anas. Al ulama utai para ulama warasatul anbiya iku para ahli warise para nabi. Lah terus ulama itu sing piye? Ayo sing marisi nabi. Sing marisi nabi sing piye? Ayo ulama. Lah tiyang iku angger ngibadahe anut nabi. Dahare anut nabi. Ling ngrumati anak bojo anut nabi, ling hubungan karo tangga teparo anut nabi. Ling golek nafaka anut nabi. Sangger wis anut nabi. Mangke yo diarani ulama tanpa dianakno pilihan tanpa dianakno nopo coblosan wis angger ana wong kok tumindake wis anut nabi mangke yo dipun mustani nopo ulama kok al ulama warasatul anbiya la sedaya nabi mboten enten sing marisna donya nemaris nong ilmu termasuk Nabi Sulaiman. Mulane Nabi Sulaiman sedo kerajaane ilang mlebet teng alam gaib. Mbok luru ngasih saiki ora kecekel. Nabi Sulaiman niku ndamel gedung sing mulai pondasi pol dhuwur pucuk tingkat pira niku kuabeh teko emas perak berlian emas perak berlian niku Nabi Sulaiman nggih. Dan saiki nanti teng mriku mun boten enten wis diluru ta ana mergo nabi ora marisna donya nggih. Lah nek ana wong kok entuk donya teko jero lemah ling arani harta karun ora harta Sulaiman. Jadi wong kafir iku ling kepengin tokoe dikenal ngasek dikorun-koruna ning ya ora ana wong kepengin niru. Ana wong sing semangat kepengin kaya Korun, dak ana. Lah Allah gawe omongane wong kok harta Karun pancen tiba pas. Lah nek wah aku untuk harta Sulaiman, wah malah lucu nabi kok ninggali dunya. Mulane Gusti Allah malah gawe pas. Wong do muni harta Karun niku malah pas. Go ancen sing kedonyan nyimpen dunya ngasih ra iso ulek-ulek, ra iso mangan, ra iso ngerti ya raiso niku Korun dong diarani harta tak Karun. Titik tiang dimo al ulama utai para ulama warasatul anbiya iku para ahli warise para nabi. Yuhibbu padha demen hum ing para ulama ahlus samai sapa penduduk langit yaiku para malaikat. Wa yastaghfiru lan padha njalukna ngapura.
lahum dateng para ulama al-khitanu apa pira-pira iwak fil bahri sing nok segara. Mulane jenengan jepok iwak ke segara iku padha karo ngelong-ngelongi makhluk sing njalukno ngapura ring ulama. Ngasek onten wali iku sing dak kersa mangan iwak laut mergo jarine ngelong-ngelongi sing ndonga. Nggih. Lah ana wong omahe pinggir laut ning dadi wali, ya iku sing gumono. Omah wong pinggir laut ku biasane ya njen mangan iwak napa? Iwak laut mulai pindang, bandeng, ngasek polnus sembarang. Iki pancen iku daharane are. Lah ana wali omahe pinggir laut, ya kancane sing omahe gunung gumun. Terus ngirim surat. Surate iku kertas sak lembar terus dikei huruf kaf. Kaf ngono to. Terus dilempit dikirimno. Diwaca, lho, sing dikirimi surat kok paham? Dijawab kaf. Kaf ngene titik loro nek kaf ngene. Lah kok surate kaf jawabe kaf. Lah muridé tangkelet. Mbah, wau surate kaf. Lah jenengan jawabé kaf lha iki. Lek mahami piye ya? Kowe ya ora paham, ah. Lah nek padha waline ya paham. Kaf maknane kaifa takunu waliyan wa anta min ahlil bahri. Kowe kok iso dadi wali ku piye wong kowe uripe nang segara, pakanamu iwak segara. Senengane mangani perkara sing njalukno ngapura para wali. Kok kowe iso dadi wali? Tanyane kaf kaifa. Dijawab kaf, kaf iku maknane walau kuntum min ahlil bahri ma akaltu samakan qattu. Qattu niku dijipuk kafet tok. Senajan omahku wong laut, selawase aku ra tau mangan iwak laut. Ya iku sing mari dadi wali ya iku. Omahe pinggir laut ning ngempet mangan iwak. Saged sampean? Da iso. Wong iwak laut enak. Nggih ya. Luwe-luwe urang sing gedene sak lengen ya. Sing sampean ngasek mati dah bakal roh rasane. Kulo seneng nek delok video sing goreng iwak sing budine sak lengen. Ya Allah, ngono kok sing mangan wong kafir-kafir jahane. Sing Islam ra roh rasane. Sing Islam iku lawuh urang ae tuku sing paling cilik-cilik. Ngonoe ling goreng ije dicampuri tahu. Ngenes kok ngasih sampean bakal roh rasane lobster. Lobster kok bobote karo tengah kilo regane 2 juta. Ate alunggu nempur. Niku malah sing mangan wong dora salat wong kafir. Iya lah wong trimo ngono ae. Nggih. Idza wa yastaghfiru lan padha njalukno ngapura lahum dateng para ulama alhitanu apa pira-pira iwak fil bahri sing nok segara idza matu nalika wis padha seda sapa ulama le njalukno ngapura ila yaumil qiyamati ngasi tekane dina kiamat. Lho niku istimewane ulama. Wal Bukhari ulan ngetoaken hadis sapa Imam Bukhari an Muawiyah saking sahabat Muawiyah. Masya Allah, Gusti Allah nek wis ngersakno terjadine cerita urip ora ana sing iso ngalang-alangi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh teng sahabat Muawiyah.
Muawiyah dalam Kanjeng Nabi. Engko anakmu nukari putuku. Wah. Mosok Kanjeng Nabi. Iya. Ikhtiar pun sahabat Muawiyah. Nek ngoten kula ora usah rabi. Mergo kuatir engko nek rabi duwe anak marai mateni putune Kanjeng Nabi. Ku wis diikhtiari kalih Muawiyah. Sahabat Muawiyah mboten purun nikah. Antos sepuh mboten purun nikah. Lu delalah, delalah. Nuwun sewu, manuke diantup kala jengking. Wah, larane ya ora karuan. Ditua Mbak Noringgi do angkat tangan. Akhirnya wonten tiyang waskita iki isane waras dirabekno. Wonten niku. Mongko wis nawa itu dak bakal rabi. Mergo wis terbayang putrane mateni putune Kanjeng ikhtiar pun. Tapi lah sing betah sapa senut-senut tiap detik ini. Akhirnya dinikah. Iku wae milih wong wedok sing wis tuwi lho. Sing kira-kira ora iso hamil. Wis dipilih paling tuwi, dikumpuli pisan til wong monggo tamba ngono tok. Lho kok iso hamil niku piye? Pun nah. Allah ngersakno ngono. Nggih. Putra niku akhire mejahi Sayyid Husain. Insyaallah cerita harus terjadi ya terus diapakno wis ya Allah ngersakno ngono yaiku peristiwa pembantaian Karbala oh niku Allah gawe ngono are lane kula jenengan nek mikir Palestina ngoten niku piye lah wis piye Allah ngersakno ngono kok. Pembantaian Palestina itu ora sepiro. Sedane prajurit Palestina sak masyarakate senajan upama sejuta wong tesih kalah. Mulyane dibanding Sayyid Husain siji. Niku Allah gawe ngono iku diapakno. An Muawiyah ta saking sahabat Muawiyah hadise may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin man utai sapa wong yurid iku ngersakaken Allah sapa Allah bihi kelawan khairan ing wong kang bagus sempurna bagus sing sempurna wong kapan dikersakno Allah dadi wong bagus sing sempurna mesti dipinterno urusan agama. Nek bagus sing ora sempurna bodho-bodho sithik ya iso. Nggih. Ning ora sempurna. Kapan wong kok dikersakno dadi wong apik sing sempurna yufaqih mongko minterake sapa Allah ing wong mau fitini ing dalam urusan agama. Wato Tabarani ulan ngetoaken hadis sapa Imam Tabarani wal Baihaqi ulan Imam Baihaqi an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah. Hadise ma ubida ora disembah. Allahu sapa Allah bisyai'in kelawan suwiji-wiji afdola kang luweh utama minal fikhi ngungkuli pinter fitini ing dalam urusan agama. Ora ana ngibadah sing nalika dinggo nyembah Allah gedene ngungkuli pinter urusan agama. Jadi pinter urusan agama iku nek wis dinggo ngibadah ora ana tunggale fadilae gedene keutamaane. Papan wis pinter urusan aku ngasek wala faqihun wahidun yakti utawi ahli fikih siji
asyaddu iku luwih berat ala syaitani kanggone setan min alfi abidin dibanding godo sewu ahli ngibadah sing ora alim fikih. Wantos Kanjeng Nabi ling dawuh ngoten. Setan niku godo ahli fikih siji sambat luwung godo wong sregep ngibadah ning ora ahli fikih sewu wong iku gampang. Ngoten niku setan. Sewu wong bisa siji kok angel. Bahkan setan niku nate ape ring masjid tutup pintu balik. Ditakoni lho. Kemu ape ring di setan kok dengereh kok liwat masjid kowe. Aku ape nggodho iku lho wong sing salat ndok masjid ning ra sida. Agene kok ra sida. Mburine ana wong turu re. Tambah gumun sing takon. Sing sholat orang mbok wedeni, sing turu mbok wedeni, kayak kok aneh. Nah, sing sholat bodoh re, tak gudo gampang. Sing turu ngalim. Aku nah, kok neng gudo wong sholat, wis keliru-liru, sing ngalim ngelilir di benak. No ada tiwas rugi aku. Akhirnya ditinggal lungo. Wah, jono wong ngalim lungo. Mulane ndi desa kok ana wong alim siji ngono ae iku ngurakabi nolak musibah 100 omah. 100 omah iku 100 kakak. Ora trimo 100 wong. Mulane tiyang alim setunggal, wong soleh setunggal iku ngurakabi jaga medune musibah iso njogo 100 kakak. 100 kakak itu sak desa napa sak RW? Sak RW nggih. Nah, menane sampean nek sak RW kok urung ana ngalim. Sampean sing suge-suge urunan mondokno wong. Nang wis kowe sing temenanan mondok sing temenanan yo, iki tak jalukno urunan wong sak RW. Aja ngesek keset gleh-gleh. Kowe engko nek mulih diarep-arep nggo tolak balak kowe. Mergo wong soleh siji ngurakabi 100 keluarga. 100 keluarga iku 100 kakak, usah RW, nggih. Nek sak desa iku pirang RW, nek ana 4 RW minimal kudu ana wong alim pinten? 4. Iku desa kono aman, aman sentosa. Nggih. Mulane duwe tangga tiyang pinter niku seneng. Titik. Wali kulli syai'in lan iku kedue saben-saben perkara imadun utawi ugeran. Wa imadu hadzadin utawi ugerane iki agama iku al-fiqhu ngilmu fikih. Mane fikih nomor 1. Carane wudu sing bener, carane salat sing bener, carane poso sing bener. Sing iso nglolosno ngibadahe manusa ditampa Allah diawali saka bener sesuai fikih. Lah nek nilaine tinggi ana ikhlas. Ikhlas niku penyempurna. Tapi nek fikih tok wis keliru, ayo ora ditampa keliru rek. Padha karo nuwun sewu, wong haji. Burung paham ngelmune haji, hajine keliru nuwun sewu. Cara matematika fikih ora bakal iso mabrur. Sebab e dadi urung rek mabrur piye? Nggih, monggo dadi iku kudu sesuai hukum fikih. Lah nek dadine tok durung mabrure angel. Ha upama ngene piye, Pak? Wis salah-salah sithik tapi ditampa Allah piye? Lah nek iku ya ora usah dibahas ra. Masih ora haji ditampa Allah dikei ganjaran haji lah. Nek Allah sing ngersakno. Tapi kabeh nganggo matematika fikih. Ngoten.
Wa Ibnu Najjar lan ngetoaken hadis sapa Ibnu Najjar an Muhammad bin Ali saking Sayyid Muhammad bin Ali. Hadise rak'atani utawi salat rong rakaat min alimin saking wong alim afdalu iku luwe utama min sab'ina rakaatan dibanding 70 rakaat min ghairi alimin saking wong kang ora alim. Sebabe tiyang alim niku nek salat komplit sunah-sunahe dikompliti. Nuwun sewu. Nembe nganggo serban iku wae wis ditikelno 70 dibanding salat sing ora nganggo serban. Lah jenengan nate nganggo serban. Wong anggere nganggo isin. Padahal niku remenane Kanjeng Nabi. Ngangge rida dobel selawe, bayangno. Niku wong alim niku. Durung mangke ana ikhlas, ana khusyuk. Lah kula jenengan tiyang awam, ikhlas nggih tesih sulit, khusyuk tesih sulit. Mulane nilene mboten saged kados tiyang alim. Bandingane rong rakaat banding 70 napa rakaat. Wa Abu Naim lan ngetoaken hadis sapa Imam Abu Naim wal Khatib lan Imam Khatib an Abi Hurairah sanging sahabat Abu Hurairah radhi anhu hadise khiyaru ummati utai pira-pira pilihane umatku ulama uhaiku para ulamae umatku. Jadi umate Kanjeng Nabi iki nek dipilihi sing paling istimewa para ulama. Lah ulama pirang-pirang, 1000 wong lebih. Lah iku nek dipilihi wa khairu ulamae ya utai paling bagus-baguse ulamae umatku ruhama uha iku paling sing paling duwe jiwa kasih sayange ulama. Jadi ulama sing nilainya tinggi sing paling duwe jiwa kasih sayang ring umate. Sepiro sing paling gede jiwa kasih sayang ring umat niku nilai keulamaane paling sae. Mergo misi Kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin, nyebar rahmat kasih sayang. Ala eling-eling wa innallaha ta'ala temenan sedune Allah ta'ala la yaghfiru iku yakti kersa ngapura sapa Allah lil alimi terhadap wong alim arba'ina dzamban ing 40 dosa qabla ayyaghfira sedurunge yen to ngapura sapa Allah lil jahiri terhadap wong bodho dzamban wahidan ing dosa siji. Terkadang Allah saking remene dateng ulama, ulama dosa ping 40 tobat pisan ditampa. Wong bodho dosa sepisan tobat bolak-balik ngasih ping 40 iki urung ditampa. Lho terkadang Allah gawe ngoten niku. Nggih. Ha niku keistimewaane ulama. Wong pancen ulama iku paham mari. Aturan-aturan sangka Allah paham, dakwani nerjang, dilampahi kanthi tekun. Contoh sing paling gampil, jenengan duwe karyawan 50. Nggih. Ana karyawan siji sing paham aturane sampean. Sing kudu dilakoni apa kabeh ndek wapal, sing dilarang apa kabeh ndek apal, tur dilakoni. Ngene iku lho salah ping 7 ping 10 sampean ijeh gampang ngapura. Tapi karyawan sing ora mudeng perintahe juragan, ora mudeng larangane juragan, salah pisan ning njaluk ngapura ping 40 jera ditampa. Iku contoh sing gampang. Lah Allah nggih ngoten terhadap para wong alim niku gampil ngapuranen ora iso kaya terhadap wong sing mboten alim. Niku Allah. Qala
semanten rumiyin. Wallahu a'lam. Wonten ingkang badhe tanglet nggih. Napa? Saking calon. Niki ana sing tanglet nampani amplop saking calon angsal napa mboten. Haling aweh mumpi elemuni. Tak kei dhuwit kan sedekahku iki. Oh iya matur nuwun. Sedekah kok nggih. Tak kei dhuwit ning kowe kudune milih aku ya. Nek anjen sampean cocok ya tampa wong anjen sejak awal sampean kepengen milih iku. Tapi nek sampean jane ora kepengen milih iku gara-gara dhuwit lah niki sing mboten parek. Nggih. Mergo ngapusi. Dikon milih iki dijaluk dhuwit tok ora milih. Nek ndek milih ngapusi awake dhewe lho kira. Sampun. Boten malih. Nggih. Saya pun keutamaan pun kecil, keistimewaan pun ada amalan apa yang saya ini pun yeah. Amai. Yeah. Yeah. Tak buka no, sing tigo ngaji nih. Amalan bulan Rajab, nek amalane kulo dereng patos memahami kata, wonten sing mesti tanggal. Siji tok tanggal 10 ana dikire 10 tok 20 20 30 sing kula pirsa teng mriki namung urusan poso Gusti Allah niku gadah bengawan teng swarga sing bengawan niku banyune putih ngumpuli poan manis ngumpuli madu dicawisno kanggo wong sing gelem poso Rejeb senajan mung sedina. Nggih. Dek wau tanggal 1 pun tak do dereng. Sampun alhamdulillah. Nek sing dereng sik njing-njing saged, sing tanggal 10 saged. Nggih. Pokok iso sepisan ngono ae wis diparingi unjukan bengawan Rejeb niku wau. Nggih. Niku mawon siji sampean lampahi. Kene fadilahe disebut kabeh dirungokno tok ora dilakoni ya pak pok ae. Nggih. Pun niku mawon sing wonten teng mriki. Sing badhe kita ngaos benjing bali bakal ya tutup bakale. Iku poso sedina teng wulan napa? Rejab. Niku sampun ngasilake fadilah badhe diparingi unjukan khusus saking bengawan Rajab sing banyune mutiye ngumpuli poan manise ngumpuli madu. Engko li sampean jawab ngene iku diombe le malah ra enak Kang. Mergo sampean mikire mbok padakno donya. Enak dunia ya nek ngumpili kemanisan ya ora enak. Swarga iku wala ala khotori kalbi basyarin. Dibayangno ya ora iso re. Kok ape mbok bayangno ku piye? Kowe ku kemanisan malah ora enak. Berarti sampean ijin nganggo pikiran dunia. Mongko pikiran akhirat, daharan swarga, unjukan swarga iku saking enake. Pikiran ora iso mbayangno. Lah kapan inuk kepengen bolak-balik ta mboten? Ya iya ra. Wong inuk are. Dadi nek wis bahas akhirat yo aja dipikir nganggo pola pikir donya. Engko kathah sing bingung. Di antarane widodari ku kulite saking aluse. Nek nginum niku gorokane niki ketok banyune mlebu lereng. Aku le malah medeni kan. Berarti sampean ling mikir ijeng nganggo pikiran dunya. Jadi bayangno ngasih ra iso nikmate wapike indahe.
ora iso dibayangno nggih. Bon niku mawon poso sedina nggih. Sing enjing monggo tanggal 3 monggo. Sanese wonten? Bon? Bon? Maula ya shal wa salim ta iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul liturja syafa wasallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbi wa sallim alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqna biha li arwahil mazkurin fi hadzal majlisil mubarak khususan jami'i ahli man hadar wa anfaqa li hadzal majlis Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bi asraril fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah.